Dudutan mantra-mantra rawuhipun pepundhen kula tetiga. Kadipangijo wantahing Jawata ingkang badhe narbuka pepadang tumraping kasatriyan Jodipati. Koko Prabu kula nyuwun dawuh kedah kados pundi lampah ingkang kula tindakaken. Sumados anak kula sak mangke manggya pepadang Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati kula wonten paring adhawuh Yayi. Monggo Koko Prabu, mugia paduka kepareng mrenahaken dhateng manahipun pun Arimbi. Nyatanipun kawontenanipun kados mekaten. Yo, Kresna Gage. Si Adi ngempirsa dening kadangku si Arimbi, ora ketang sithik si Adi tuturu kelawan si Arimbi supaya pernah rasane tentrem pikire. Ora grantes kaya mengkono mergo ngrasakake lawan majane. Ya kuwi si Jabang Tetuka. Iya, Koko Prabu, menapa mboten prayogi paduka? Pun kakang kuwi ning kene minangka dadi dayuh, yen si Adi kuwi minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Werkudara percaya karo Yayi Prabu Ndarawati. Mula sing wigati lan sing baku si Adi ingkang paring dawuh kelawan Yayi Arimbi. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula nglangkungi dhateng pangawaosipun Nata Mandura. Pun kakang wis paring balilah. Oh nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Arimbi, kula wonten paring dawuh. Yayi, pun kakang midhanget kelawan ature garwamu, ya kuwi Dimas Werkudara yen atmajamu wis ngancik setahun yuswane, mongko ari-arine ora iso pedhot saka si Jabang Tetuka. Kasinggihan mekaten, Dimas. Pacobaning jagat kuwi pancen maneka warna. Gusti nitahake kelawan titahe kuwi ora mung nampa kanugrahan, nanging uga nampa kelawan pacoban. Mbok menawa iki dadi pacobaning putramu. Sarta pun kakang duwe penemu yen to putramu kuwi besok bakale dadi satriya ingkang ora bain-bain, tegese pilih tanding boboting yuda kebukten lagi umur setahun wae ari-arine ora bisa ditedas utawa dikethok dening apa wae. Kuwi ateges dadi pratandha lamun dewasane atmajamu sesuk dadi mantasaning para satriya, dadi unusaning para satriya sak jagat iki. Inggih Koko Prabu, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Si Adi wis ngerti. Lelakoning Pandhawa ingkang tumpuk matumpa-tumpa mongko tansah tinampa kanthi penggalih ingkang ikhlas, tinampa kanthi penggalih ingkang sabar. Satemah Pandhawa dina samengko entuk kanugrahan, ya kuwi dadi mustikaning para satriya. Kuwi kabeh ora mengantuk saka kanugrahaning dewa babar pisan ora, nanging kudu dilakoni kanthi laku tapa brata lan prihatin sarta tansah nampa marang pacobaning Hyang Mahanasa. Sabab Arimbi ngerti ya wong urip ana ing alam padang kuwi sayekti mung nampa marang peparinging Hyang Mahanasa, mbuh ala mbuh becik, mbuh bener mbuh luput, mbuh bungah mbuh susah, sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas, aja nganti gresula. Sabab panggersah-panggersahing para kawula ingkang tansah ora nampa marang kodrating Hyang Mahanasa, ora nampa marang kanugrahaning Hyang Mahamanon, kuwi ateges titah mau ora percaya marang Gusti kang karya jagat. Mula kananing Tetuka ingkang kaya mangkono mau tampanten kanthi lega legawaning penggalih. Pun kakang ngerti lan pun kakang percaya pacobaning Hyang Mahanasa ora bakal ngungkuli marang kabisaning titah ingkang nampa pacoban. Lan pun kakang percaya mesti ana dalan pepadang ingkang bakal tumanduk marang sira kelawan garwamu Dimas Werkudara. Satemah bebendhu ingkang tumanduk kelawan si Jabang Tetuka mau bisa berat saka penandanging si Jabang Tetuka, ya kuwi ari-ari bakal iso pinagas dening sapa wae.